panuwun dening Mahsun Ismail. Duh Gusti kang murba ing dumadi, sinartan kemuluning dupa linambaran kumuske sing japa mantra dumeling sesambating para papa, ingsun nyingklak jaran sembrani tumuju tumblusuping Bagaskara. Gusti, dalu punika kawula nagih janji angerek kumlibating bendera gula klapa mugia saged sumundul ing awiyat brasta sesuker pedhot lilimengat pepetenging nafsu pepetenging budi pamangketenging pangaripta judheking pangunek-unek buntuning pangrekot daya. Gusti, kirang menapa njumplanging kahanan, kirang menapa mosah masih ing paugeran, kumandanging pasar sampun tebih ambyar kedelesep kenap gumuling kenapot solar. Sampun kathah lepen ingkang sami suwung katilar jumenglunging kedung. Wondene saya kathah titah paduka ingkang jumawuh hanggara sesumbar mbata rubuh sesongaran lali sangkan parat. Gusti, sinten ingkang kedah mbikak korining kamardikan, sinten ingkang kedah ngudal gedhonging katentreman, sinten ingkang kedah nurunaken warihing kaguyupan. Sampun telas Gusti, samirana ingkang asring kula cepeng sakmenika sampun ninggali esem kecut. Delenging ratri ingkang asring ngajak bebisik sesideman samenika kantun atis ingkang langut. Panjeriting rahina ing wolawali dados pancatening duh kista sakmenika kantun jegrek kados tugu sinukarta. Namun panjenengan Gusti ingkang kagungan kawangun nuntun jumplanging turangga kumlebating cemeti pusaka runtuting gamelan titibasa. Gusti, turangganing paneja ingkang dalu punika kagelak mugia runtut kalian jantraning kodrat ingkang panjenengan sabda. Tinebihna sesuker silanakna wewaler kagubengna bebener samat sinamadan sesami agesang trapsila hanuraga memayu hayuning bawana tansah nyepeng sesanti pura tira jayaning krat lebur dening pangestuti.